Ya sadurunge minangkani kowe mau janji karo aku. Sampeyan kuliah jangan membuat malu alumni Institut Seni Indonesia Surakarta. Jare program studimu jurusanmu pedalangan toh? Pedalangan, Mas. Ora ketang sak keperangan jajal suluk apa sabetan wayang. Anu Suluk apa nyabetne wayang, Pak Bu? Suluk napa sabetan, Bu? Sabetan loh, sabetan kene, jajal. Tepuk tangan dulu penonton. Jajal kene. Oh alah, Ger. Kok engger piye kok? Nase, nyen sewu. Alah gayane. Yo, mike kuwi ora apa-apa, mike gitu aja. Oke. Oh, tak turuti, Mas. Wah, panggah mbok turuti ya. Panggah tak turuti. Ya. Sabrangane Mas kare sing sabrangan omah. Sabrangane. Kene munggah sik. Munggah. Amit ya, Mas. Nyun sewu. Iya. Amit ya, Mas. Ayo. Hei, urung kok mbok jagjek. Yo kan ngetes kan coba to yo. Nyoba. Bae yo kok gedhi keprake karo sikile. Iyalah. Jajal ditencepne. Tancepke. Ayo no adegan perang kok. Lah iki piye iki? Cange limbuke disisihne sik. Amit. Modele rekosu ngono. Cangeke. Iya. Wis. Ya, wis. Miki dicekel odo-odo dhisik. Wayange malang kerik. Nah, ngono. Wah, jan kaya ngelatih bocah aku. Jan, heeh. Wis sing kono ditancepne sing apik. Tancepane sing apik. Nah, wis oke. Lang suluk sik. Dalange kewajibane suluk sadurunge perang. Iki mikir ning kene. Oke. Ayo. Boyo. Kok malah jegok iki lho. Dehem. Oh, dehem. Ya. Suluk. Heeh. Sikrapala kang tumingal prang campo samya medali lertate twilate godo tayang gong manguncang liti benjang yen sangat jimit jelate nyongedali watati. Omong-omongan bar suluk omong-omongan. Ya jajal jenengmu sapa? Pak De, piye kabare? Wah, alhamdulillah sampean kok ya teko kene. Ha yo to Kang, aku mau ya bar komah, ki mau bar ke sawah, aku lep wah ya. Lah sampean ora ngopi to? Ya ngopi tapi lali mau. Apa? Dalang kok malah sabrangan arep perang kok malah jagongan wis ngopi apa urung iki lho. Lah sampean ki gak negesne. Kok negesne? Lah jare omong-omongan lagi mau omong apa ora? Omong. Lah iso ngono mbok salahke. Oh iya, Ding. Anu maksude iki tantangan. Heeh. Oh, tantang-tantangan. Heeh. Ya. Dadi wayange iki ben dideni ngono lho. Wedi aku. Maksude iki sing serem ngono lho. Iki karo wayange mbok menghormati. Duh, kok malah hormat ning jare hormat. Maksude iki kleru to dalang pisane. Tantangan. Oh ya, heeh. Sopo jenengmu ngono? Sopo kang dadaranmu? Ya. Iki sing muni ndi karo dicekeli tudinge? Beh kabele gak tekan nih lho, Mas. Sing ora tekan kabele apa tanganmu? Ya loro karo. Sopo kang dadaranmu? Iki sapa, Mas? Surata. Oh, aku jenenge Surata. Heeh. Patih Surata. Yo, sapa kang dadaranmu? Aku jenengku Tumenggung Akbar Syah Alam. Hei, mosok aku sabrangan iki lho. Lah sampean iki yo prayut ngene iki to, cakrak ngene iki to. Iya tapi buta lho. Loh, mosok dalang padakne buta yo liyane. Oh, Pamane Tumenggung Robert Vector apa piye? Tumenggung Victoria. Wah. Tumenggung Victoria yo. Arep apa kowe? Arep maju
perang arep bedah negara. Yen apa kuwi? Ah. Dalang kok apa kuwi ngene piye? Kowe klakon bedah negara yen nglakai bangkeku pak parat leno pangendamu tebat dadamu kowe. Wow. Miat langening kalang yo ngaglar panda muncar. Tinon lir kekonang surem sorote tan padang. Apa ya rekosane? Sip. Alah. Dalang edan. Sing joget wayange nyuk. Tepuk tangan. Apik. Yo sesek terakhir. Hop. Mulya. Dualang ngerusak wayang. Ayo, engko mbok pecel-pecel wayange. Ora tak wecel-wecel kuwi yo. Tinggalane para leluhur. Apik no wayangamu. Apik tanggapen lho. Kowe roh penyebabe apa? Nyapa? Kok iso ki mung tak ndek ki ora mergo awakmu ngajar wayang. Lah nyapa? Wediku nek taun ngarep Peggy Lestari malah nanggap kowe. Apik kula napa Mas Akbar? Kabeh. Nggih Mas niku nggih derek ajar. Iya, dilanjut ya.